Nenggone awiwi, Bro. Lho, Bro. Nah, gitu. Awiwi. Ya, Bro, buah hatine awiwi ki apa? Kamu gowo? Awiwi. Awiwi, Bro. Nah, permisi. Yang di gila apa, Bang? Apaan? Untuk sepatu saya nemburi ya, Kak. Apa? Api? Api? Guruju. Tidak makannya apa beli lah. Ya. Golek kaos dalam. Kaos dalamnya bisa Isi Mbak. Yo, sepanjang gitu. Masih delok sih ya. Dilihat dulu. Sepatunya kayak apa yo? Ya kakak yang ini. Sepatu sandal. Sejal biru sih apa tuh, Kak? Ndi? Kita. Sing guri kan cilik, guri dhewe. Kan abot kan? Anteng dong ki anu kok. Pilih-pilih Bro. Pilih-pilih. Gambar sama cepot pokok iki. Ini gila. Tincep nih. Ini gila. Coba. Cilian iki. Sik tak dijajah. Bisa cilik. Cilian. Iya. Berarti sing ngarep ku. 22 ke ukuran. Ya? 22 ukuran. 30. Lu sampai rada gede paling. Gitu. Iki mesti aja ngono kuwi sampai kok gede. Ya maksud iki cek sampai 2 tahun kok. Kaki sikile ndebek lho, gak mlebu. Gak mlebu sikile ndebek kok rata. Oh, model ombo njobone tok. Heeh, kaki sikile rata kan lembut. Kuliah sing ombo. Pilih-pilih sik ya. Saya pilih-pilih Bro, pilih ya, pilih. Ini berapa ukuran? Jane cek longgar selikur. Coba cukup rada gede ae. Iki nih lho gak mlebu. Nah, iya berarti dhuwure kuwi pira wi? Iki pira wi? Iki 23 ya. 23 jalan. 23 ki mah. Kaya kali bae. 23. Nek kuwi anu apa? Njobone tok sing gedhi. Sing jero sing sebagian sikile kan. Iki turah akeh. Gak apa iku jane. Saya gede kok. Coba Dek. Bisa sih. Oh, yes. Dan Likur di jalan. kita likur ya. Pak cilik likur. Di jalan itu likur punya berapa? Kita likur ya. Ki loro likur. Mau likur to. 23. Wis tak linggone Ki loro likur. Sik.
tak lungguh ning ngene, guys. Lho bro, cek njajali sandal lho cek. Nah, wis iki lho. Nah, iku 22. Heeh. Iki kecil lho. Selikur kecilian, 23 kegedean, 22 bro aja. Sik. Ya tak urung marem aku. Lah buku ki lanang ya. Gambarnya kok wedok. Ini lanang kok itu. Nggak iso nek gak anu itu gua. Gua iki lho Mas. Tadi ki apa tuh? Ojo dibuang apik-apik. Gede ya Allah. Ini nekuk lho sikile cah. Aja nekuk le. Pas kok. Iki gak genian ya. Genian wis ini. Stekan lho. Ini langsung cepot. Itu deh. Masih dia. Ya pas. Oke. Yo bunyi. Cit. Cit. Ini ya. Ini ya. Oke. Ya, itu ya. Nggih. Ini sekian. Wes, kono sandal wis iso mremet. Sitok ya. Entok aja. Kayak semut-semut barang. Endi iki dah? Selikur. Dapat 2 gitu. Dapat 2 kira 22 ketemu ukuran. 22. Ayo gendong ya. Ayo. Saya bro. Angka serek bro karo golek liyane. Pilih. Ini keranjangnya. Iya. Dapat 2. Mancing dapat 2. Gunanya. Oke setelan. Apa? Kang Bima kayak kuning. Nah, ada. Iya. Kuning meh. Kuning kata nyentor. Pilih. Awi. Iki sing pengen arep nikahan, bro. Komplit lenganan. Yes. Mana ada komplit. Di oma. Ini plus kayak men. Kontrol. Ya wis nah kuwi. Kok iso Oke, tak gawe. Wis dah, kenapa? iki arep kolaan apa ya? Arep kolaan. Beda. Itu rupanya ngomong Yanti kan. Talinan. Apa? Apik. Gede iki kita di sing arep lah. Cilik. Iso njupuk dhewe. Kok taline ngene lho. Pinggir loro. Ya. Kayak jeblok aja dek putih, Nak. Iki Balik, kita balik, sandalmu, balik, sandalmu. balik. Balik. Ya am. Ya bro. Iki lho. Kita ngobrol bro. Nah, balik lagi.
lagi ya. Ini daster bro, kanggo mbahe. Butuh ku iso kokke. Mbak bapake iki wis sitok-sitok kepen Kak Mary. Semoga berkah barokah, Bro. Dan lancar rezekine. Ya, Dik. Ya. Lancar rezekine. Lup badal. Lup badal. Cilup badal. Dewi malah ngenomi ya, kuning. Ini kayak akeh wong duwe nek ijo-ijo. Murah-murah bro, daster bro. Iya, murah ya. Di bawah 50. Di bawah 50 ya. 32, 30, 58, belas daster. Marah kasir yo, marah kasir bro. Tunggu dulu ya, gitu. Tunggu dulu, ini lagi entah sih. Ini sih. Bah. Tunggu ya. Bayar dulu. Bayar dulu ya. Bayar dulu ya. Ya, bayar dulu ya. Nggih. Iya ya. Ya, kelang ben adik kelang. Ledek. Halo, Dik. Kaosmu le, kaos. Oke, kaosnya. Kaos. Jadi loro ya. Iya kok gimana? Ketahuan rel. Baru selama tentangan. Ya bro, bayar bro. Saya bro. Saya. Aduh, wes selesai semuk. Nanti semuk. Ya udah pesen. Ini bro, kita pulang bro. Ganti golek liyane.